Wa kana lan ana sapa Sufyan As-Sauri. Wa utai Sufyan Sauri iku imamun, imam kepimpinan fi ilmi zahiri ing dalem ilmu zahir, mustahid ing dalem ilmu fikih. Sufyan Sauri mustahid mutlak. Iku yaqulu dawuh sapa si Sufyan Sauri. Padahal beliau niku mustahid mutlak, cara kitab fikih niku ora gurung lontok. Yang menciptakan fikih, oh, mustahid mutlak ya. Yang menciptakan fikih. Tapi gitu niku dawuh kok ngeten. Inna talaba hadza, temen sedune goleki ilmu hadis. Ay talaba ilmil had, ay talaba ilmal hadis. Inna talaba hadza, temen sedune goleki ilmu hadis, ay ilmil hadis. Di wong mengkaji ilmu hadis. Sanate iki rawine iki, status hadis sahih, hadis hasan, hadis dhaif, hadis aziz, hadis masyhur lan sak penunggalane. Guru ingin mendapatkan sanad dari dia itu, dia itu, dia itu, jalur itu dari sana. Iku laisa ora ana apa sih talabu hadzal hadis iku min zadil akhirati, saking sangune ilmu akhirat, saking sangu nang akhirat. Nah, ini lho. Ini kan akhirnya banyak yang ngeritik kitab Ihya Ulumuddin. Nah, mergo dawuh Imam Ghazali ini rada nah, keras ngeten iki. Ki ngerti yo. Wong golek sanad ilmu hadis, golek secara gampang ijazah, golek sanad ilmu hadis. Ini saya sanadnya dari sana, saya mendapatkan hadis dari sana, dari sana. Itu bukan ilmu akhirat, bukan sangune akhirat, bukan modal akhirat. Kenapa? Krono wong seneng sanad, syahwatur riwayat, itu akan bisa mengalahkan pada hatinya sehingga menceritakan tentang yuktisu anid du'afa wa man la yuktasu bi riwayatihi, akan mengalahkan, iso menang ing atase wong sing dhaif dalam riwayatnya, mengalahkan orang-orang yang tidak bisa digunakan hujah riwayatnya. Karenanya orang yang masyhur dari golongan dia dengan namanya akan menyebutkan, disebutkan kunyahnya dengan tadlis liriwayah. Diarani lek wong sing masyhur golongane wong gak disebut dengan riwayat, aku gak digunakan hujah riwayatnya, disebut dengan tadlis, mudallis. Lah, akhirnya dia mengaji kitab hadis, mengaji sanad-sanad untuk menyelamatkan biar tidak mendapat status dengan mudallis dan tidak dijadikan sebagai bekal akhirat. Di coro gampangane ngoten, wong golek ilmu sanad, golek sanad hadis dari ini, mengkaji riwayatnya ini, dalam hatinya yang menguasai, nafsunya yang menguasai, akan lebih condong untuk menyelamatkan dirinya dari gelar mudallis, dari wong sing ora ngerti hadis, secara gampangan ben disebut dengan ngalim hadis. Ini mendominasi daripada untuk dijadikan sebagai bekal akhirat. Lho, niki wong golek hadis. Mulane Ibnu Qayyim Al-Jauzi niku ngerot apa yang disampaikan oleh Imam Ghazali semacam ini, wong belajar hadis, ngaji hadis, sanad hadis kok tidak termasuk ilmu akhirat, termasuk hubbud dunia, itu bagaimana gitu. Lho, hubbud dunia ini karena yang mendominasi pada keinginannya itu adalah menjadi populer ahli hadis, menjadi populer ahli sanad, menjadi populer orang yang paham di dalam sanad, dalam hadis. Jarang memang populer untuk mendapatkan bekal akhirat, enggak. Jarang malah. Nah, ini apalagi guru ilmu fikih. Nah, maka ilmu fikih niku kalau kemarin dikatakan فإذن جميع نظر الفقيه مرتبط بالدنيا. Jadi pandangane wong fakih niki selalu hubungannya dengan kemaslahatan dunia, dengan dunia. Yang dengan dunia itu akan bisa menyelamatkan akhirat. Jadi urusan fakih niku bicara hanya sebatas urusan dunia. Salat ya urusan dunia. Ya niku sing penting sah cara syariat. Enggak memandang mengko tembus nang akhirat apa tidaknya. Islam yang ngono, sing penting dia dihukumi Islam cara fikih. Tidak memandang itu nanti di akhirat selamat atau tidak, tidak dipandang secara itu. Karena fikih pancen hukum formal. Ngeten. Kalau fakih kok sampai berbicara soal hukum akhirat, sifat hati. Ini فإن تكلم في شيء من صفات القلب. Fakih kok berbicara sifat hati, berbicara soal hukum akhirat. فذلك يدخل في كلامه على سبيل التطفل. Itu seperti berarti keluar saka kode etik. Tataful itu tamu yang enggak diundang. Kenapa kowe bicara semacam ini, duduk penggaweanmu ini? Urusan fikih kok berbicara soal kedokteran, bicara fikih kok urusan akhirat, bicara fikih kok urusan sifatul qalbi. Wah, ini enggak impas. Jadi impas ini ya gak pas. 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 Wis. Karena itu saya Abu Yazid, saya Sofyan Tsauri mengatakan wong golek hadis, golek sanate hadis itu juga bukan termasuk golek akhirat, bahkan bukan sangune akhir, bukan sangune akhirat. Ini Imam Ghazali tidak memandang dari sisi kemanfaatan dan sebagainya, tapi melihat dari sisi yang lindih di dalam hati. Padahal Imam Ghazali sendiri niku punya gelar Hujjatul Islam. Hujjatul Islam itu hadis yang dihafal lebih banyak daripada yang tidak. Yang dihafalkan tuh ukurannya di atas 50%. Niku jenenge Hujjatul Islam. Lah ngono niku dawuhe kaya ngoten. Nah, fikih ngalim Imam Ghazali. Kitab fikih disyarahi kali Imam Nawawi, kali Imam Rafi, termasuk kitab Basit, Wasit barengnya. Nah, tapi beliau dawuh ngono. Kenapa? كيف kali kaya apa? Iso diarani نظر الفقيه iku مرتبط بالدنيا. Berarti wong golek hadis barangku tidak termasuk sangune akhirat. Itu bagaimana kronologinya? Ngene. وقد اتفقوا lan teman-teman sepakat. Sepakat itu konsensus. Konsensus itu ya wis sepakat ngono ae ya. Kompak. Kompak sapa sufiyin, sapa ulama sufiyin. على أن الشرف ngatasi temen sune kemuliaan في العلم ku العمل ngamalkan به ing dalam ilmu. Kemarin di dalam ulama-ulama niku sudah sepakat ilmu niku iso mulya mergo diamalno. Ilmu ini sak derabes, sak dabres kalau tidak diamalkan tidak manfaat, tidak ada kemuliaan. العلم بلا عمل كالشجر بلا ثمر. Panjenengan ngerti ilmu ini salat dong, watil tapi ora tau salat dong piye genani. Hah? Ngerti ilmu ini cara maca Quran tapi ora tau deres Quran ya apa gunane, kene mulyane ilmu ini panjenengan. Eh? Lah gitu. Ngerti hukum tahajud tata carane, tapi ora tau tangi blas suwe. Nah, jadi mulyane ilmu niku mergo amal. Bukan ilmu nyandak. Fa kaifa yazunnu, fa kaifa khali kaya apa yazunnu nyono sapa faqih ana temen faqih iku alim ngerti sapa faqih azhara ing hukum zihar. Zihar niku madak bersumpah terhadap istri, tidak mengumpuli istrinya dengan karena disamakan dengan mboke atau mahromi. Kan, demi Allah, sekarang punggungmu itu statusnya seperti punggung ibuku. Walladzina yudhahiruna min nisaihim tsumma ya'uduna lima qalu fatahriru raqabah. Nika walian ngerti hukum lian, carane lian. Iki lek diamalno malah bubar. Gitu. Zaman ngerti ilmune lian detail, amalno jajal malah bubar kabeh. Nah. Ngerti ilmune zihar, hukum zihar carane itu malah zihar malah jadi jambu mente kuwi. Lah gitu. Wassalam lan akad tempah pesen, wal ijaroh akad sewa, wasarfa lan nasarepaken bondo lain-lainnya. Coba fakir niku hanya mempunyai dunia menduga. Saya ngerti tentang dia, ngerti tentang lian, ngerti dengan salam, ijaroh, sorof, muamalah lain-lainnya, paham itu fakih mempunyai dugaan dia paham. Padahal setelahnya paham, waman utawi sapa ae wong termasuk panjenengan kabeh barang iku ta'alama belajar sapa man hazil umura iki perkara. Niku belajar ilmu zihar. Belajar zihar dengan cara tadqiq sampai detail paham. Belajar lian sampai detail. Belajar ilmu salam sampai detail, bicara sampai detail, detail. Wis sampai jadi kupas tuntas, nah. Sampai tuntas. Terus kok tujuan ini niku liyataqarraba, saya belajar masalah zihar, belajar lian untuk mendekatkan bi kelawan hadil umur, mendekatkan dengan zihar lian salam kepada Allah ilallah ta'ala. Ayo jajal. Sopo-sopo wong belajar zihar cara detail, belajar lian cara detail. Saya mempelajari ilmu zihar, ilmu lian, ilmu salam agar supaya dengan zihar lian salam ini saya bisa mendekatkan diri kepada Allah. Kentuk upura kentuk niku. Saya belajar ilmu zihar, belajar zihar, belajar lian, belajar ijaroh. Kenapa? Supaya dengan lihar lian itu saya bisa mendekatkan diri kepada Allah. Niki jelas kentuk. Hah? Lho, ngene lho. Ya taqarraba kaya peparik sapa man biya kelan hadil umur ngene iku zihar li an akhirih ila Allah maring Allah taala ya fahuwa jawabi iku fahuwa mangka utaiman iku majnun kentuk. Ini Imam Ghazali lek ngelokno wong ngaji fikih kaya ngoten niku. Kuwi lagi apa? Bab muamalah, bab apa, bab baik, bab salam, bab ijaroh, bab macam-macam. Kenapa? Supaya dengan baik ijaroh semuanya itu saya bisa dekat kepada Allah. Kentuk kuwi sedol niku ben cedhek karo pangeran ya. Ilmu ini talak, kenapa? Biar dengan talak itu saya dekat kepada Allah. Majnun. Nah, lah disinilah juga banyak orang-orang yang ingkar kepada kitab Ihya Ulumuddin karena Imam Ghazali nggih lek dawuh kaya ngeten kerase. Mergo apa kok genduk? Wa innamal a'malu, angin bestine utawi pira-pira amal iku bil qalbi kan hadiri ati, wal jawarihi lan anggota aimaan, fi taati ing dalam sekalian pira-pira taat. Jadi amal niku yo dengan hati lan dengan anggota di dalam taat, bukan dengan zihar, bukan dengan li'an, bukan dengan ijaroh. Kamu hadirkan ijarah dengan hatimu, terus ayo mengamalkan dengan hati dan dengan lu apa ikut genmu taat juga orang enak hati. Nanti amal itu adalah bil qalbi wal jawarih fit. Innamal a'malu, mestine amal iku bil qalbi wal jawarih fit ta'at. Wa syarifu utawi ilmu kang mulya iku wal ilmu tilkal a'mal. Berarti sing mulya niku ilmu ngamalaken qalbi wal jawarih fit ta'at. Jadi ilmu sing mulya niku mergo ilmune diamalno terus iso nyedekno karo pangeran. Setelahnya sampean tahu tata caranya ibadah, lalu kamu lakukan ibadah. Berarti ini jelas ilmu itu mulia karena menjadi sarana untuk mendatangkan akhirat. Lek dagang sarana untuk jadi wong sugih, jadi wong sukses kan untuk lah li'an. Ah, li'an atau talak berarti sarana untuk menjadi dudo. Lah gitu. Yesus. Ah, Raman ngerti ilmu maling, terus digawe ngerti ilmu maling ya. Nah, kok terus kayak maling pada karuan. Hal ini tentang penjelasan Imam Ghazali yang sangat nampak sekali, jelas sekali bahwa fikih niku laisa min ilmil akhirat fi martabatil ula bal fi martabatis saniyah, dalam derajat yang kaping pindho, yaitu karena untuk sarana untuk menuju dateng akhirat. Sehingga di situ ulama-ulama barat sama mengingkari. Setelahnya mendapatkan kitab Ihya semacam ini, dia mengatakan kaifa yaqulu lil alim bil ahkam syariah annahu majnun. Bagaimana mungkin wong sing alim ilmu syariat, li'an itu juga diambil dari Al-Qur'an, zihar itu juga diambil dari Al-Qur'an, ijarah itu diambil dari Al-Qur'an. Masa dikatakan kentut? Bagaimana dia itu lah niku wong-wong sing gak seneng karo Ihya ngoten. Nah, perlu fa in qulta, tapi Imam Ghazali pandangannya dugi ngriku wau. Tidak semua yang fikih ada yang masuk di dalam ilmu akhirat hanya sebatas sholat, puasa, zakat, terus Islam dan menjauhi haram atau berbicara halal haram kur niku tok. Nah, saliyane niku urusane dunya. Pun. Fa in qulta moko lamun ngomong sira utawa tekok sira. Lima krono apa sawaita madano sira bainal fikih dalam antarane ilmu fikih wa bilan kedokteran. Ya ana wong tekok. Berarti tekok nang aku kata Imam Ghazali. Lek kowe tekok nang aku, kenapa kamu Ghazali kok menyamakan antara fikih dan kedokteran? Karena iditi krono utawi dokter iku sihatul jasadi, hubungane karo warase jasad. Ini tibu aidon, ini tibu krana utawi ilmu kedokteran aidon halimane iku ya ta'ala gumantungan apa tib bidunya kelawan dunya. Dokter niku ya hubungane karo dunya. Kenapa? Wa utawi tib iku wa utawi tib utawa ngene umur dunya kena. Wa utawi dunya iku sihatul badani sae badan. Wa utawi hubungan tib nek dunya niku muannas iki muzakkar. Wa utawi hubungan tib iku sihatul badani warasi badan. Iku sihatul badani warasi badan yang dimana sembuhnya badan itu akan menjadi jejeke pangupoji atau kehidupan, iso urip yang akhirnya iso ibadah. Memang wong waras niku malih kuat ibadah, tapi nggak iso diwalik, ndak semuanya wong waras ibadah, malah justru dengan waras iso maling, nek loro kan ra iso kok maling. Nah, dengan waras malah justru ngerampok, padahal loro gak iso ngerampok. Nah, kamu alasan lah iki kan dokter itu ya urusannya karo kesehatan, kesehatan kan bisa digunakan ibadah, bener. Omong kamu nggak salah, memang kesehatan itu bisa digunakan untuk ibadah. Tapi dalam realita tidak semuanya wong sehat gelem ibadah, kan ya toh? Termasuk wa dzalika utam guna sihatul badan iku ya ta'alaku gumantungan pikiran dzalik aidan kalimane wasalahuddin. Kan kesehatan badan juga ada hubungannya dengan bagusnya agama, karena dengan sehat badannya iso jamaah, iso tahajud, iso witiran, iso silaturahim. Heeh, bisa kuwi muni ngono. Tapi delok sing sehat-sehat kae, apa ya tahajud murai. Nah, sing sehat kae apa ya terus silaturahim murai kan. Sing sehat kae apa ya jamaah murai. Gak percaya sama tingali ten amae apa daerah sampean mawon. Sak daerah niku sing sehat pira, sing teko sing jamaah pira ajal. 10% iki. Ini kan alasan kuwi iso ngomong, kamu bisa berbicara bahwa kesehatan itu sebagai sarana untuk ibadah, untuk jamaah. Kan yo niki berarti urusan akhirat dokter itu, karena dengan waras itu akan bisa jamaah, dengan waras akan bisa to'ah, dengan waras akan bisa silaturahim. Bener iso kalau kamu cuma berbicara itu saja, tapi kamu nggak bisa melihat realita. Realitane sing waras, sing gelem jamaah karo sing ora, sing gelem ibadah karo sing ora, akeh ndi? Ngono lho. Udah didelok saka kono, nggih asli. Wis rata-rata ten masjid jenengan ten musolane panjenengan niku mawon ngoten lho. Apa terus sing waras gelem jamaah? Ora, kadang-kadang sing lara sing gelem. Lho, teng niku. Wa taswiyatu jabe, wa taswiyatu tawi iki taswiyah. Iku tukhalifun layani apa taswiyah ijma'al muslimin. Daleke kampeyan diklakno wong teko nang Imam Ghazali, kok kenapa sama menyamakan antarane fikih dengan dokteran? Yang karena dokteran itu hubungannya dengan sehat badan, dan sehat badan itu bisa hubungannya dengan taat. Kalau kan Anda menyamakan kedokteran dengan fikih itu jelas bertentangan dengan ijma'. Bertentangan dengan ijma'ul muslimin. Kenapa? Karena bagaimanapun fikih diambil dari syariat. Oh, jawabannya ini. Ya lek pancen kowe tekok ngono tak jawab. Fa'lam rasulana tasiyatan temesune modhe iku lazim enggak tentu. Enggak tetep. Jadi enggak bisa kalau dikatakan kalau saya menyamakan dokter kedokteran dengan fikih terus berarti fikih karo dokter karo fikih itu sama, enggak bisa. Betul tadi saya samakan dokter karo fikih itu podo-podo sarana untuk akhirat. Tapi bukan berarti kedokteran dengan fikih itu sama, jelas nggak sama. Nah, gitu, jelas nggak sama. Nah, kasamane apa? Nah, lek fikih ora enek gajine, lek jaran lek dokter oke. Lek preso nang ngalim fikih teko fikih ora enek bayare, lek dokter mesti bayar. Itu jawaban jenengan. Lah, Imam Ghazali jawab terus pundi? Bal bainahuma, balik iku tetep ing dalam antarane fikih lan tib, fikhun lan tibun, fikih karo dokter, farkun utawi beda, gak bisa kau katakan sama. Karena sama dalam satu sisi tidaklah sama keseluruhan. Saya karo Umar padha lanange, tapi gak padha sugihe, gak padha gantenge, gak padha putihe, gak padha nasabe, gak padha pintere, ngoten ya. Nah, benar ilmu tib dengan ilmu fikih sama dalam sisi cara akhirat, tapi tidak bisa dikatakan ilmu fikih dan tib itu sama. Bahkan bal matat bainahuma farkun, ono bedane. Ono apa bedane? Wa anal fiqha lan temene fikih iku asrafu luwih mulya minhu tinimbang saking tib min salasati aujuhin, tinimbang saking telung wajah. Di fikih niku lebih mulia dibandingkan kedokteran karena ada tiga hal. Wis, sakniki umpama kula tanglet dhateng panjenengan. Niki lek jelas pendapat Imam Ghazali, fikih niku lebih apik, luwih mulia daripada dokter. Umpama panjenengan didadekno dokter sing mahir karo ahli fikih ngono, kira-kira milih ndi? Lah nggih, lek teng mriki kan diarani ilmu fikih tetap lebih mulia daripada kedokteran dalam tiga wajah. Lha pun jelas kaya ngeten, panjenengan ditekoki lek ngono kowe milih ndi umpama didadekno tabib sing mahir karo sing alim fikih sing mahir. Ya milih kedokteran iki kene wis kene apa? Ngalim fikih ora enek duwite. Lek kedokteran sing mahir, lek wong nyilekno motor tok niku 500.000. Ati ana wong anu manune kene kene tabuh ngono juga no cantolan kae karo senter. Nah, ngoten tok terus nulis ini. Ah, konsultasi tok orang kai obat terus kai kok kenang nggih. Apotik nyumpil berapa, Dok? 500. Aduh, aduh. Lho, teng niku lho. Ah, niku sing dipilih. Wong fikih niku lek zaman sian mungkin sik mangan fikih karena fikih niku hubungane kalih hukum formal satu pemerintah yang sehingga bisa menjadi muftinya pemerintah. Tapi di Indonesia enggak ada. Nah, lek ngalim fikih terus jadi mufti niku ora enek. Nah, lek mufti ya iso mumet ati. Apa kemuliaannya? Ah, niki saged disampaikan kena nggih cah pondokan mawon. Hah? Nggih, disampaikan nang akademis yo gak gelem iki, lebih mulia. Ya ngakoni dengan hanya ini, tapi untuk lebih mulianya ya ora gelem, njenengan mawon secara serampangan ya ora gelem, wis milih sik. Milih dadi dokter kok. Konsultan hukum karo konsultan kesehatan, milih jadi konsultan kesehatan, padahal hukum akhirat. Ngoten. Jadi kesehatan, konsultan kesehatan hati karo kesehatan badan, sik milih konsultan kesehatan badan. Padahal ku haihata. Akadu akan tasya asline salasah iku annahu temus fikih iku ilmun syar'iyyun. Jadi fikih itu lebih mulia dibandingkan ilmu tib. Ada tiga hal. Satu, ilmu fikih niku ilmu syariat. Ya juga karena utawi Fikih iku mustafatun den kaji, den alap minal nubuwati saking kenabian. Bikhilafi tibi kan bedani tib niku saking Ibnu Sina. Bikhilafi tib. Fa inna ma qad musnitin iku laisa ora ana apa tib iku min ilmi syar'i saking ilmu syariat. Balik kelawan tajribah atau penelitian. Eksperimen. Fa inna maqad wasil kulai sarana pote iku min syariah, iku min ilmi syariah iku satu. Kedua, wasane utahe kang kaping pindho iku ana temesne kelakuan iku layas lageni ora dadi semuki anu saking fikih sapa hadun wong siji min saliki turuqil akhirati kang tetep saking pira-pira wong kang ngambah dalan akhirat. Yang kedua, orang yang menuju akhirat tidak bisa lepas dari fikih. Kalau dari dokter gak lepas, aku lepas dari dokter bisa. Di loro-loro siarno ae kan ya waras dhewe eh. Wong saya berani suntik ya waktu loro ndek Blitar kene biyen ora wani suntik kok. Wis albatah la sahihu ora wong kang waras walal maridu lan ora wong kang lara, baik iku wong sahih utawa wong lara tidak bisa lepas. Ati layas lagni anu sahih tidak bisa lepas dari fikih, selalu membutuhkan fikih untuk menuju jalan akhirat. Wong lara juga tidak bisa menuju jalan akhirat tanpa mengambah fikih, tanpa melalui ilmu fikih. Nek mati enggak. Wa amati wa nabnu tawi ilmu kedokteran iku walayak kasimu kala butuh ilahi maring tim sapa ilal mardo angin pira-pira kang lara. Lek sing butuh nang dokter gurung wong sing sakit-sakit tok. Padahal wa hukum mardo iku ala qalun minim luwih kidik iku ala qaluna minim. Nah, jadi lek sampean delok sak desa niki sing lara karo sing waras akeh sing waras, berarti minim. Ala qalun niku kang minim. Minim niku saidik. Wa salisu dai kaping telu iku ana ilmal fikih temusune ilmu fikih iku mujawirun kang nyandingi li ilmi akhirati maring ilmi tariqatil akhirat, tariqil akhirati maring ngerti dalane akhirat. Dadi ilmu fikih niku bersandingan dengan mengetahui jalannya akhirat. Kenapa? Li annahu karena temen sutune kelakuan iku nazara ningali apa sepeke fi amali jawareh ing dalem amali jawareh, sebab fikih itu yang mengantisipasi, yang meneliti perbuatan anggotamu cocok karo syariat apa ora. Nah, jadi sehingga siapapun tidak bisa lepas dari fikih. Cuman fikih saja urusan lah akhirat, aku lahirnya saja itu gak bisa tembus dan akhirat. Dan akhirat yang dipandang adalah hati. Gak iso mandang hati ini oleh ora dibarengi karo perbuatan lahir, ngoten lho. Wa masdaru amal jawareh utawi sumbere amal jawareh wa mansa'u lan nggon cukule amal jawareh iku sifatul qulub. Pira-pira sifate ati ana wong jodosane mergo atine bengis, atine keras, atine mokongan. Ana wong tangane bisa, ada orang yang anggotane khusyuk, meneng anteng mergo atine khusyuk. Ana sing diinceng meneng ngono sampai suwe ora kesel-kesel mergo apa? Atine nginceng, atine anteng seneng lek atine ora seneng ya jiloke kesel. Nah ini kok waktu sekolah TK kon anteng-antengan wis sing anteng mulai dhisik. Dawi wis sawe to dah. Mergo atine wis mulih ngoten lho ha. Artinya pulang. Nah ini berarti amal jawareh itu masdarnya, sumbernya dari hati. Wong kuat ngadeg. Itu bukan karena sehatnya, enggak, karena hatinya. Buktinya dijak nontok ngoten niku, ndelok saweran sing ketok KTC barang niku kon ngadeg sewengi kuat. Tapi lek kon traweh, alah, diluke wis boyoken, ora kuat, mlaku mendek-mendek. Lah, berarti kan urusane hati ngoten lho. Ah, ndelok bal ora ono payone ngono wae tandang, jajal ngaji. Nah, itu berarti apa? Hati ini masalahnya. Jadi amal jawareh sumbernya adalah dari hati. Sifatul qalbi. Fal mahmudu tawi perkara kang den puji minal a'mali saking amal iku yasduru metu apa si mahmud anil akhlaqil mahmudah. Pekerjaanmu itu bisa dipuji karena keluar dari sifat yang terpuji. Karena kamu nyaloman, akhirnya pekerjaanmu menginfakkan sedekah. Yang sehingga pekerjaanmu ini dipuji karena akhlakmu bagus. Sampai berbicara halus, sopan, inji. Mergo apa? Karena hatimu tunduk, hatimu khusyuk, hatimu takzim, akhirnya bisa kau implementasikan. Tapi kalau hatinya tidak taklim, kowe kudu guyu yo aneh. Ora iso. Ngoten lho. Ati amal sing mahmud keluar dari akhlak sing mahmud, mahmudah. Berarti antara fikih dan akhirat itu berdampingan, bergandengan. An akhlak mahmudah al munjiyati kang nylametaken apa akhlak fil akhirah. Wal mazmumu tai perkara utawi amal kang den padha iku yasdur metu apa sing mazmum minal mazmumi saking sifate ati kang den padha akhlak kang jelas. Ana wong muring-muring misu-misu mergo apa? Atine elek ngoten. Iso ngelokno wong mergo apa? Atine elek ngoten lho. Nah niki berarti berdampingan. Amal walaisa lan ora ana apa kelakuan iku yakfa samar apa iki salul jawari iki sambungi pira-pira anggota lahir bil qalbi kelan hati yang sudah tidak bisa kita mungkiri. Anggota zahir ini semuanya sentralnya dari hati. Mulane dikatakan inna fil jasadi mudghatan idza saluka salahil jasadu kulluh wa idza fasadat fasadil jasadu kulluh ala wayal qalbu. Ada segumpal daging sedikit kecil itu aja. Rada menggok aku nek kula rombong ingetan terus mari ngoten monggo mengkok nang kiri, kemudian di dalamnya itu ada lubang. Dalam lubang itu ada darah hitam, dalam darah hitam itu ada latifah, lataif, lataif, lataif. Disitulah yang menentukan semuanya anggota badan ini. Nah, anggota badan iso kuat, iso nopo karena hati. Makanya umatnya Nabi Yusuf sampai tangannya di tugeli tidak terasa. Kenapa? Hatinya memancur, apa memancang, apa konsentrasi mandang Nabi Yusuf, bukan matanya, matanya tok lho, kok mandang liyane ya ora iso meneh. Hatinya mandang nang gantenge Nabi Yusuf, akhirnya apa? Makotok na aidiyahun wa qulna hasalillahi ma hadza basara, tangannya digonceki direne gak terasa. Lho, berarti anggota lagi kenapa? Karena hatinya konsentrasi. Ketika kita dalam gempa sangat takut, karena hati ini takut loro-loro iso mencolot. Kadang-kadang harus iso mencolot saka tingkat 1 barang. Lho kenapa? Hatine wedi, lek gak wedi kon mencolot ya emoh, neh. Jajal sampean ngendi alas-alasen merono kula, wur langsung kerontuk neh. Kuat, semangat. Kenapa kok semangat? Nah, karena hatinya takut. Tapi kalau ayo kadut, ya waras-warasen ngoten. Jajal ana kula kan waras-warasen ora. Nek gak percaya nggih. Hayya 'alas shalah. Niki lek madhep ya ora kudu bus ngono ora. Padha-padha dikongkon Ngadeg. Lha mergo apa? Gak takut. Lah gitu. Amasikatu ana penutawi waras wal maradunan lara. Iku faman sa'uma mengkau utawi nggon dukure sekhalan waras. Iku sifatun pira-pira sifat fil mizaji ing dalem adem panase awak. Jadi dalam masalah waras dan apa loro iki gara-gara sifate patekane anggota badan itu panas berarti loro, wanyep berarti masuk angin kan itu ya. Awal ikhwal akhlati lan pira-pira watek orang yang darah tinggi, engko lek makan iki akhirnya bisa terjadi gini. Ini kudu penyakit. Wa dzalika mengkono-mengkono mizaj wal akhwal wal akhlak iku min ausafil badan, sedangkan kewatekannya adem panas niku urusane kalih sehati sifati badan. La min ausafil qalbi ora sange sifati pira-pira ati. Lek ngono fauma mangka utawi efamah ma'udhifa maka ing dalem marikane den sendhakaken apa alfiku fikih ila tibi, den sendhakaken dibandingaken maring dokter, maring ilmu kedokteran alias yes obat-obatan. Zuhar mongko pertelo sarafu mulyane fikih. Tapi wa idza udhifaran dalam marikane den sendhakaken apa ilmu tariqil akhirah, ilmu tariqil akhirah ila fikih maring fikih zuhar mongko pertelo den kalimane apa sarafu ilmi tariqil akhirah. Jadi fikih kalau dibandingkan dengan dokter akan ketok mulyani. Ilmu akhirat ketika dibandingno disandekno nang fikih akan ketok mulyani. Fa in kulta.